Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukur kepada Allah wa syukur kepada Bismillahirrahmanirrahim. Babu ghadwati utawi iki ku pamertelake budalan isuk warohati lan budalan sore fi sabilillah ing dalan dalane Gusti Allah. Waqo waqo bi kausi ahadikum lan cekelane gendewane salah sijine sira kabeh iku minal jannati saking swarga. Ngeten ngeten wa qaubu qausi ahadikum utawi cekelane gendewa sira kabeh salah siji jenis sira kabeh iku minal jannati saking swarga. Hadatsana Sufyan bin Ali ibn Asad, hadatsana Wahib bin hadatsana Humaidun an Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Amin. Hari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi la ghadwatun yakti utaib dalan isu fi sabilillah ing dalam dalane Gusti Allah. Awrohatun utawa budalan sore iku khairun luwih bagus minat dunya tinimbang saking dunya wa malah perkara fiha kang tetep ing dalam dunya. Haddatsana sapa Ibrahim ibn al-Muziri, haddatsana Muhammad ibn Fulaihin qala haddatsani sapa Abi an Hilal ibn Aliyin an Abdurrahman ibn Abi Amrota an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Amin. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawu sapa Kanjeng Nabi laqa bukausin yakti utawi cekelane gendewa iku fil jannati ya pelintu laqa bukausin yakti utawi cekelane gendewa fil jannati ing dalam swarga iku khairun wa bagus mimati ni bangsa keng perkara tatlu ukang metu alaihi ngatas ma opo asyam susar gege wa tagru bulan surup opo syams. Wakola ladawu sopo Kanjeng Nabi lagut watun yakti utawi budalan isu awrohatun utawi budalan sore fisabilillah ing dalam dalan Gusti Allah iku khairun roi bagus mimati ni bangsa keng berkoro tatlu ukang metu alaihi ngatasi ma opa asyam susan gengih watagru bulan surup opo syams. Hadatsana sopo kopi sotu hadatsana Sufyan wa Nabi Hazimin an Sahli bin Sa'din radhiyallahu anhu. Hadi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawu sapa Kanjeng Nabi arwahatu taib budalan sore wal ghadwatulan budalan isuk fi sabilillah ing dalam dalane Gusti Allah. Iku afdhalul wa utama minat dunya tinimbang saking dunya wa malam perkara fiha kang tetep ing dalam dunya. Babul khuri utawi iki kubah mertela ake widodari al ini kang blolok-blolok beribati wa sifatihina lan sifati khur al in ya harufi hatarfu utawi khuril in utawi huril in iku ya haru bingung
fiha ing dalem huril in apa atarfu peningal satitu sawatil aini utawi huril in iku banget ireng mripate satitu bayatil aini kang banget putih mripate wazawajnahum utai wazawajnahum iku angkahna nikahake sopo ingsun hum ing allazin hadasana sopo Abdullah ibn Muhammadin hadasana Mu'awiyah ibn Amrin hadasana Abu Ishaq an Humaidin kola Humaid samitu midanget sopo ingsun Anas ibn Malikin radiyallahu anhu adi Nabi sallallahu alaihi wasallam kola dewa sopo Kanjeng Nabi mamin abdin orana utawi kawula ya mutu kang mati sopo abdin lahu kang iku kedua abdin indallahi ing dalam kersane Gusti Allah khairun utai perkara bagus ya suru kang bungahake hu ing abdin apa ayar jia yen to bali sapa abdin ila dunya maring dunya wa analahu lan teman setuhune iku kedua abdin ad dunya ana dunya wa malam perkara fiha kang tetep ing dalam dunya iku illa syahida angin wong kang mati syahid lima krono perkara ya rokang ningali sopo syahid min fadril syahadati saking utamane mati syahid fainahu mangko teman setuhune syahid iku ya suruh bunga hake hu ing syahid apa ayar ji ayen to bali sopo syahid ila dunya maring dunya fayuk talan nulien to den pateni sopo syahid marotan ing dalam ambal ukhro kang weneh kola dewa sopo humet wasami tulan widanget sopa ingsun Anas ibn Malikin ani Nabi sallallahu alaihi wasallam larohatun yakti utai budalan sore fisabilillah ing dalam dalane Gusti Allah au ghadwatun utawa budalan isu iku khairun luwih bagus minat dunya tinimbang saking dunya wa malam perkara fiha kang tetep ing dalam dunya walakau bukau si ahadikum lan yakti utawi cekelane gendewane salah si cine siro kabeh iku minal janati saking suwargo au maudi ukitin utawa panggonan cemeti yakni ngersake sopo Kanjeng Nabi sautohu ing cemetine ahad iku khairun weh bagus minat dunya tinimbang saking dunya amal perkara fiha kang tetep ing dalam dunya walau anna imro'atan lan lamun to teman setuhune wong wadon min ahlil jannati saking ahli swarga iku itolaat ngaton sapa mar'ah ila ahlil ardi maring penduduk bumi ladoat mongko yekti madangi sapa mar'ah ma ing panggonan bainahuma ing dalam antarane jannah wal ardi walau ala wala malaat lan yaktine ngobai sapa mar'ahu ingma apane rihan ambune wala nasifuha lan yakti utawi kudunge mar'ah ala roksiha ing atase sirai mar'ah iku khairun luwih bagus minat dunya tinimbang saking dunya wa malam perkara fiha kang tetep ing dalam dunya babu tamani syahadati utawi iki kubang mertilaake angen-angen mati syahid hadatsana sopa buliamani akhbarona syu'aibun ani zuhri yikola akhbaroni sopa sa'idu menurum sayyabi ana abba hurairah radiyallahu anhu iku kola dewa sopa abba hurairah sambik tumi danget sopa ingsun anabiyah sallallahu alaihi wasallam ya kulo hale dewu sapa Kanjeng Nabi wallazi demi zat nafsi kang utawi awake ingsun iku biati ana kekuasaane allazi laula ana rijalan lamun to ora ana utawi teman setuhune pira-pira wong lanang nal mukminin saking pira-pira wong kang iman iku latatibu ora kepenak apa angfusuhum pira-pira awak dhewe nirijal ayata khallafu saking yento ngeri sapa rijal andi saking ingsun wala jidulan ora nemu sapa ingsun ma ing perkara ahmilukang nunggangake
nunggangake sapa ingsun hum ing rijal alaihi ngatasema mata khalaf tu mongko orang ngeri sapa ingsun ansariyatin saking bolo perang tazu kang perang sapa syariah fisabilillah ing dalem dalane Gusti Allah wallazi demi zat nafsi kang utawi awak ingsun iku biadihi ana kekuasaane Allah di lawat itu yakti demen sapa ingsun ani ing taman setuhune ingsun iku ukta lu den pateni sapa ingsun fisabilillah ing dalem dalane Gusti Allah summa uhyah nuliten urepake sapa ingsun summa uktalu nuliten pateni sapa ingsun summa uhyah nuliten urepake sapa ingsun summa uktalu summa uhyah summa uktalu hadatsana sapa Yusufu ibnu Yaqub as-Saffaru hadatsana sapa Ismail ibnu Ulayyata an Ayyuba an Humayd ibn Hilal an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kala dewa sopa Anas khutbah sopa Nabi sallallahu alaihi wasallam fakala mongko dewa sopa Kanjeng Nabi akhoza ngalap aroyata ikendewa sopa Zaid bin Zaid fausiba nuliden kenani pati sopa Zaid suma akhoza nuli ngalap ha ing royah sopa Ja'far fausiba nuliden kenani pati sopa Ja'far suma akhoza nuli ngalap ha ing royah sopa Abdullah ibn Rawahata fausiba nuliden kenani pati sopa Abdullah suma akhoza nuli ngalap ha ing royah sopa Khalid ibn Walidi anwiri imrodin saking tanpa dendadi agi pengaruh saking tanpa dendadi agi pengaruh fafutiha mongkodin bedah apa negoro lahu krono Khalid bin Walid wakala landewo sopo Kanjeng Nabi maya suruh orang bunga hakena ing kita apa anahum teman setuhune Zaid Ja'far Abdullah iku indana ing dalam sanding kita kala dewa sopo Ayyubu au kala utawa dewa sopo Kanjeng Nabi maya suruh orang bunga hakehum ing Zaid Ja'far Abdullah apa anahum teman setuhune Zaid Ja'far Abdullah iku indana ing dalam sanding kita wa ainahu utawi nitro lorone Kanjeng Nabi iku tazrifani mililuh apa ainahu babu fadliman utawi kiku pamertelake utamane wong yusro ukang den tibaake sapa man fi sabilillah ing dalam dalane Gusti Allah famatan uli mati sapa man fahuwa mangko taiman iku minhum setengah saking mujahidin wa qalilahi lan dewi Gusti Allah taala rupane wa man utawi sapane wong iku yahruj metu sapa man min baitihi saking omahe man muhajiron hale wong kang hijrah ilallahi maring Gusti Allah wa rasulihi lan utusane Gusti Allah suma yudrik nuli menangi hu ing man apa al mautu pati fakot waqa'a mongko teman-teman tetep mongko teman-teman tetep apa ajruhu ganjarane man Allah yang ngatasi Gusti Allah waqa'a utai waqa'a iku wajabah tetep apa ajruhu hadasana sopa Abdullah ibn Yusuf waqa'a hadasani sopa Allah isu hadasana Yahya an Muhammad ibn Yahya ibn Habbana an Anas ibn Malikin an kholatihi saking bibi Anas rupane Ummi Haromin binti Milhana kola dewa sopa Ummi Harom nama sari sopan Nabi sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalam suici dino koriban ing dalam gon kang parek mini saking ingsun suma istai kodo nuli ngelilir sopo Kanjeng Nabi atau samu halimesem sopo Kanjeng Nabi fakultu mongko ngucap sopa ingsun mau tau yopo iku adhaka guyo ake opo maka ing tuan kola dewa sopa Kanjeng Nabi unasun ya iku piro-piro menungso bin umati saking umat ingsun uridu kang den pento ake sopa unasun alaya ing atas ingsun yar kabuna hale nunggang sopa unasun hazal bahro ing ikilah segur al akhdoro kang iju
kalmuluki kaya dene piro-piro ratu alal asirroti yang atase piro-piro abid pakolat kolat dewa sopo umi haram fatu mongkondungo Tuhan Allah yang Gusti Allah ayaj ala yang yenton dati ake sopo Gusti Allah ni yang engsun minhum eng setengah saking unasun fatiha mongkondunga ake sopo Kanjeng Nabi laha marik umi haram sumanama nulisari sopo Kanjeng Nabi asaniyata yang dalam ambal kabeng pintu fafa'ala mongka agawi sopo Kanjeng Nabi mislaha kelawan padani summa istai kodo yata besamu fakultun fakulat mongko dewu sopo umi haram mislah kau liha kelawan padani dewi umi haram fajaba mongko jawab sopo Kanjeng Nabi haing umi haram mislaha kelawan padani makolah awal makolah awal fakolat mongko dewa sopa umi haram utu dunga Tuhan Allah ing Gusti Allah ayaj ala ing yenta dati ake sopa Gusti Allah di ing engsun minhum ing setengah saking unasun fakolat mongko dewa sopa Kanjeng Nabi anti utawi siroikum minal awalina setengah saking piro-piro wengkang awal fakhrajat mongko metu sopo umi haram ma'azaw jiha sartani bujuni umi haram rupani ubadah temani somiti ghozi anhali wongkang perang awalam marokibah ing dalam kawitane olai nyebrang sopo al muslimu nabiro biro muslim al baharo ing segoro ma'am muawiyata sartani muawiyah falama insorofu mongko ing dalam semangsane bubaran sopo muslimun bin Ghazwihim saking perangnya muslimun kofilina hale piro-piro kang bali fanazalu mongko leren sopo muslimun asyama ingsyam fakuribat mongko den pargage ilaiha maring umi haram opo dabatun hayawan tunggangan litar kabah supaya nunggang sopo umi haram ha ing dabah fasoroat mongko banting banting opo dabah ing umi haram famata nuli sedo sopo umi haram babuman utawi kikubah mertela ake wong yung kabu kang metu getie sopo man kang metu getie sopo man awyut anu utawa den suduk sopo man fisa bidila ing dalam dalane Gusti Allah hadasana sopo hafsu benu umaro Al-Haudiyu hadatsana sopa hamamun an isangko an anasin radiyallahu anhu kuala dawu sopa anas ba'asa utusan sopa nabi sallallahu alaihi wasallam aku aman ing piro-piro kaumin bani sulaimin saking bani sulaim ila bani amirin maring bani amir fisab ina ing dalam sartane wong pitung puluh falama kodimu mongka ing dalam sebangsani teko sopa akuam koma kola mongko dawuh lahu maring akuam sopo kholi paman ingsun atakodamu onoto teko sopo ingsun kum ing sira kabeh fa'in amanu mongko lamun aweh aman sopo sira kabeh ni ing ingsun hatta ubaligo sehingga nekaake sapa ingsun hum ing akwam an rasulillah saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa illa lan lamun ora in amanuni kuntum mongko ana sapa sira kabeh mini saking ingsun iku koriban kang bar fatakadawa mongko maju sapa kholi fa'amanu mongko nyentosa ake sopo Bani Amir hu ing holi fa'amanu mongko ing dalam suci waktu yuhadisu nyeritani sopo kholi hum ing Bani Amir ani nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iz'au ma'u dumadaan isyaroh sopo Bani Amir ila rojulin waring wong lanang minhum saking Bani Amir fato'ana mongko nyuduk sopo rojul hu ing kholi
fa'an faza mongko nembusake sapa rajul hu ing kholi fakola mongko dawuh sapa kholi Allahu Akbar fustu bejo sapa ingsun warabbil Ka'bah demi pangerane Ka'bah suma malu nuli menggok sapa Bani Amir ala bagiyati ashabihi maring kekerene pira-pira sahabate kholi fakotalu mongko mateni sapa Bani Amir hum ing bagiyati ashabihi ila rojulun angin wong lanang a roju kang pincang soida kang munggah sapa rojul aljabala ing gunung kala dewa sapa Hammamun fa'uro mongko nyono sapa ingsun hu ing rojul akhara ing wong kang weneh ma'ahu sartani rojul enek wong loro fa'baro mongko awarta sapa Jibril malaikat Jibril anawiya ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anahum kelawan teman setuhuni akuam iku kot laku teman-teman tetemu sopa akuam robahum ing pengerane akuam farodiya mongkorido sopa robahum anhum saking akuam wa ardolan arido wa ardolan ngerida ake sopa robahum hum ing akuam aku nawang kono sopo kita iku nakro umoco sopo kita anbalihu kaumana ing anbalihu kaumana tegesi nekakno sirokabeh kaumana ing kaum kita ankot lagi nah tegesi teman-teman tetemu sopo kita robbana ing pangeran kita farodia mongkorido sopo robbana ana saking kita wa ardolan ngerida ake sopo robbana na ing kita sumanusi khonuli den salini opo ayat badu ing dalam sakwisi nakro'u nakro'u pada amongko dunga ake sopo kanjeng Nabi alaihim ing atase Bani Amir arba'ina ing dalam petang puluh apane subahan waktu isu'e ala ri'lin ing atase kopilah ri'lin wa zakwana wa bani lihyana wa bani usayyata allazina rupane wang akeh asu kang durakani sapa lazin Allah ing Gusti Allah wa rasulahu lan utusane Gusti Allah hadatsana sapa Musa ibnu Ismail hadatsana Abu Awana Daniel Aswad ibn Qaisin an Junda ibn Sufyana anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku fi ba'dil masyahidi ing dalam setengah pira-pira perangan wa qaddamiyat ahli teman-teman ketian apa isba'uhu trijine Kanjeng Nabi faqala mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi hal anti ora ana utawi sira iku illa isba'un angin triji damiyat kang ketian apa isba wa fi sabilillah lan iku ing dalam dalane Gusti Allah ma utawi perkara lagi tikang tetemu sapa sira babuman utawi kiku pamertelake wong yujrohu kang den catoni sapa man fi sabilillah ing dalam dalane Gusti Allah azza wa jalla hadatsana sapa Abdullah ibn Yusuf akhbarana Malikun an Abi Zinadiyan al-Arazi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi wallazi demi zat nafsi kang utawi awak ingsun iku biyadihi ana kekuasaane allazi la yuklamu ora den catoni sapa ahadun wong suwiji fi sabilillah ing dalem dalane Gusti Allah wallahu ta'ala Gusti Allah iku alamu luih ngudaneni biman kelawan wong yuklamu kang den catoni sapa man fi sabilihi ing dalem dalane Gusti Allah illa ja'a angin teko sapa ahad yaumal kiamat ing dalem dina kiamat walaunu utai werno iku launut dami warnane getih warihu utawi ambu iku rihul miski ambune minyak misik babu kaulillahi utawi iki ku pamertelake dawuh Gusti Allah Ta'ala rupane hal tarabbasuna bina hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayain hal tarabbasuna ana to ngenti-ngenti sapa sira kabeh bina kelawan kita illa ihdal ya tenan hal tarabbasuna ora ngenti-ngenti sapa sira kabeh bina kelawan kita illa ihdal husnaya ini
angin ing salah siji tingkah bagus loro. Wal harbu utawi perang iku si jalun gunjang ganjing. Hadasana sopo Yahya ibn Bukairin, hadasana laisu kola, hadasari sopo Yunusu an ibn Syihab bin an Ubaidillah ibn Abdillah an Abdullah ibn Abbas yang iku akhbaru awai warta sopo Abdullah bin Abbas hu ing Ubaidillah bin Abdillah an Abbas Sofyan iku akhbaru awai warta sopo Abbas Sofyan hu ing Abdullah an Hirokla iku kola ngucap sopo Hirokla lahu maring Abbas Sofyan. Sa'al tu takon sopo ingsun ka ing siro kaifa iku kaya apa kana ana apa kita lukum perangan siro kabeh iyahu ing Kanjeng Nabi. Faza'amat mongko ngucap faza'amta mongko ngucap sopo siro annal harba ing teman setuhune perangan iku si jalun gunjang ganjing wadualun lan ngolah ngalih. Fakadhalika mengko kaya mengkono-mengkono annal harba si jalun wa dualun arusulu utai pira-pira utusan ikutub tala den coba sapa rusul sumata kununuli ana iku lahum kedhe rusul opal akibatu pungkasan kang bagus babu qaulillahi ta'ala wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.